Apa ya saya? Iku lo wes onai lo. Kau apa wes? Lo ada Rizky. Kau yuk kas ya? Yuk kas. Yuk kas. Eh so. Nanti ayo kas yang ini lagi. Nah ini iya temanku ini tulisannya Donke ya. Mukanya porsi sih. Kayak adiknya Donke. Iya. Iki musuhnya lah kok gini-gini rek. Kok nak lingsir wengi men. Nak lingsir wengi. Lingsir wengi men. Oh, kamu gak apa sih? Irite lah. Ayo, iya pak. Oh ini men. Ayo top, sini top. Nah. Nah ini men. Kasih tahu Tot. Kasih tahu Tot. Jenglot, awas awas awas. Iki lingsir wengi iki kok deke ini sih. Waduh, wong terlalu. Waduh, dhewe saya wis men aku men. Kayak watos iki. Ono tukang atos sih lejek, gerejek. Nah, iki lho, iki lho. Iya, dikelali ku. Oh, enak men. Oh, enak. Flash boot. Oh, nice. Enak, jenglot. Jenglot, oh, enak ya. Jenglot goreng. Wingi lah ono jenglot goreng. Oh, iki njaluk dhewe sewe iki men. Assalamualaikum. Oh, ya. Njaluk dhewe sewe men. Eh, dilalap. Oh, arek melayu. Ulti kurung siap ya? Itu mau kok sentak sih mas. Oke lalap, gak saya. Aduh. Keluar. Awas, awas. Aduh. Aku jadi menggampai jenglot ini. Maaf bro ya. Uli Natali. Oh iya bro. Oh iya pe, tenang ya pe. Si iki ono Natalia. Mana di mana? Awas jik ono Natalia nih, jik. Awas, awas. Wani sembarang. Lu iki lari. Ayo kita epic epic jik. Epic epic jik. Epic epic. Kasih tahu jik. Kasih tahu jik. Ndasnya jik. Lo jangkrik wena men. Aduh iki. Eh ana jenglot. Iki tukang atos jik. Wong atos iki lho. Mundur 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 mundur. Lek gibeng gibeng gak kuat iku. Weh, wena anjene jenglot. Weh. Duh, wena jenglot. Iya, tapi di pantai ini kena lengser wengi bener e. Lengser wengi culik awak. Iya, tukang nyulikan ya, Rio. Biar tak golekan iki ya. Oh, iki kene iki. Iki iki arek iki. Oh. Oh, tunggu. Wis tak colong isan. Cek, iki ono. Ayo, lengser. Lengser wengi, lengser. Julti ndak se. Oh, melayu re arek. Halo, motherfucker. Kasih ya. Nih nih, kelomang kelomang kelomang. Koyo anu cecek sih anjing. Si tadi cecek. Cecek. Yo iya re, jangkrik nyolong lagi. Ayo, hei. Jangkrik kawan ye. Oh, aku tak ngewangi sur sih yo. Iya. Si aku jadi tinggal. Si sih gini. Musir wangi ora kuat. Lah yo iya re. Eh, nengah nengah nengah. Iso mpok gua ndek unek musik ini men. Yuk. Yo. Ayo iki. Ulti ku urung dadi. Jing. Ayo sik telepon iki sik. Assalamualaikum. Tak flicker sik. Oke. Gak jelas cok. Duh iku lana iku lapo sih. Nah iki link server iki dadi anu dadi cecak lapo ya iki. Oh link server dadi godir. Iya dadi godir empuk iki tak ultimate iki. Oh jangkrik kena Natalia. Natalia nih aku malah. Aduh deh, aku sungkan deh. Arah-arah mati gila cik. Sajarnya aku sih mati gak opel. Iya guys, cuma sungkan yang ngekilin mau isan dorong-dorong. M-M. Kelomang, aku kelomang, boy boy. Aku burung mati telu ya. Bentar, iki tolong ya. Ini ada atas, ada atas. Ini ada uang atas gitu loh. Sini tadi suket loh, telur lagi. Ketemu. Oke, cek, ayo cek. Wani, ayo, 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 ayo. Eh, tutup lagi kok cuma anu. Aduh, mati aku rek. Iku kurang di area wisan. Oh, wena. Sekali. Oh, mati Nana. Iyo. Kasih tahu. Lah iku sekalian wis. Kasih tahu, Jo. Aduh, wis kena pusing Nana delon. Oh, kak. Aduh, mlebu turut iku rek. Jo kasih tahu, Jo. Wena, lo kena pus. Anjing, anjing. Kena
iku atau Natalia. Oh enak banget jangkrik. Iki arek njopo iki turtle iki. Njopo turtle iki lho iki. Eh turtle. Sik link sik. Iya yang. Arek ndek pojok-pojok iki. Ono link sirmu. Wani wis engko tak ultine wis. Iya kono sirmu. Ono watu ono. Iki wani ya. Oh kok jos. Wis ya jos ada sik. Ono ono link sirmu. Lagi iki arek. Lho mek liwat to iki. Mengewes lu tak. Mengewes. Paket aku. Yo iku. Gak kena rep bangke, aku kena stunnya, oh, kena lele men. Oke, kita akan melindungi orang-orang di sini kena lingsir wengi. Oh, arek melayu lingsir men. Oh, ini apa ini? Kak Wani aja, lu nemplek sih are. Ini belum mati sih kita. Mati. Aduh, MN. Jangan kurang ini nyawok men. Bro. Duh, mati men are men. Selena kare titik. Sese iki ndir e. Iku Nana are ndi isor. Sini kate tak kasihkan apa yo? Yo apa ngono lho. Aja aja warna Nana, aja warna Nana. Lho iki lho tenan kena kucingi lho males ngene iki lho delok lho. Asik, cici asik. Oh. Ayo ta ulti, siap. Nah, iku kate lapung atau nganu koncoku iki ya. Lho, Natali melayu rek. Kare tu widit lho rek. Mantap, mantap. Eh. Leboni aja sih. Wah, enak men. Mantap. Jan titisane sopo are-are iki? Serungi usore men. Mesti nemplek-nemplek koyo tokek lho mesti. Lho iki lho kilo telan nemplek iki ngene sih. Lho. Arek, lho kene cokot lele le arek. Iya, cokot lele lho. Jangkri. Iki lho nemplek nem. Ajalat, ajalat. Oh shit. Si aku lek misal Janu arek ulti. Ajalat, ajalat. Aku sik. Ayo tak ulti. Wena kena kabeh. Weh, aku kena. Mantap. Watas mantap. Tak sefil krem pisan. Oh, jangkrik filterku gak kan gue. Mantap lu. Lot. Kasih lot. Nah, lotnya kena lele. Nah, Natalia iki lapo? Oh, iki arek iki njaluk digebengi ndak sih? Loh. Loh, aku mati. Mati lot. What the fuck? Taulti ya. Oke, Taulti, link surungi. Mati ya guys. Ora cik, pokoknya aku tenang. Lo, cangkrik. Triple kill mana? Aduh, iki lapo iki? Eh, iki lapo? Sampai turut main aku kena turuti. Oke, mandi. Oh, aduh, kena minionnya kali aku. Wah, ini bisa aku. Ayo lot, iki papa lot iki suwe telon. Nah, iya mau suwe. Iya mang for class sih. Ya wes. Ah, mati iki gak apa-apa aku. Oke, terima kasih teman-temanku yang udah nonton ya. Jangan lupa subscribe dan like ya. Oke, ditunggu video selanjutnya. Bye.